got so. Motherfucking design all right now. A few moments later. Video akan mulai satu kau. Ya mesti kan kabeh padha seneng memperingati besar. Ya makane diajak nopo iki setahun. Seneng dulu wong nom karo wong tua ngumpul dengan raya kemerdekaan Indonesia. Awas. Aku ini boleh tenang tidak ini saja mas bos berkoordinasi. Ngapunten nih Mbah, kula mau mandal hilangkan kula. Ya kula tak delok kowe caca lewat ning ngarepe wong tuwek ya jujur ae ora amit, sakjane lewat iku ya kudu ngomong amit. Nggih Mbah, ngapunten mboten kula ulangi malih. Iya.